Jadi karo. Yo, sik dina ngoko nang dilek nang omahku mang. Iki lho, kula kok beli. Nek tak singgahno tak mana beli. Gawe mbakku. Kuwi THR. Besok THR terus mbakku tak kei nek sing denane kan wis tak gawakno jajan. THR sing. Denane wis tak untuk gawakno jajan kae sing kaken tuku kae mergakno. Terus iki wonge satuke. Wonge disentup kala jengking. Jalan, apa lah aku udah tanganku driji, jempol lagi gede kae. Saya. Temot. Anu ku ya murah ya iki. Aku ora ngambune koyo Enak tapi lek. Sing kok gede kok teri kok gak enak. Sedih apa? Sing kan binder terus enak gulane ngono. Titik gula ngono lho enak ambune sok gede. Gak enak. Bepeng enek gulane gula pasir ngono ku lho enak nek ambune wangi gak enak. Jadi mbakne larang mbak orang nutup ning Roma. Nek. Kok Roma. Sing dari pes-pesan nak kilonan lho ya. Lah kuwi toprasen ya tuku. Iya. Enggak, aku gak tuku. Iki tuku nek 3 ilang kada sitok lho. Lah yo ngono buat iki. Nanti Dek kok tak ana ning ngene tadi. Wis esuk ya ene ku lho tak kebayek-bayek. sapa lek. Pangan opo. Ki masa apa pene? Aku masak anu dok tak jangan. Jangan lo deh. Iya ngono. Kas Mas pe ketoke kela arisan. Gak Kamel. Kamel. Asem-asem adik kae sapa makan dia dadi sithik. Aku pengen ngono wae nek ndok iki do seneng. Yo Nek iwak gak patek. blenger. Apa tak sambel tak dadar ngono nek Pak Soli ki dadaran yo blenger ngene. Yes, Pak Soli ki blenger. Dadaran dadi esuk wis sarapan bengi sore ngono. Nek Soli tak mangan jajan iki roti kan enek ya sore nek kancaan ya ngene warek kok mbok kon mangan ae jare. Andi iki lho badhe gawe tahu kok enak entek 1000. Tahu. Ambekan dendel 1000 tapi 1000 kok. Ora. Ya. Banget. Iya mangan akeh biasa. Biasa. Dek tak kok nek mangan ora bayang omahe bayang lagi kirino. Dadi mbok enak rasa yo paplok ngono Ini rajin mangan nih. Tapi dek, aku kewarakan sendek. Dek bengi malah itu kumingan dadine sahur mang sak sendok. Aku tak. Tapi mangan tahune ora tak pangan kok emang. Jajan kok enak kok. Tak pokoknya tak ngene tak. Jenenge apa lek? Untir-untiran. Untir-untir. Tak anggap ae ki awan ngono dadi kok kering. Iya. Jangan bener kayak botok banget jangan aku dadi amat enak lah gak kadem ya gak panas temen. Tapi sore iki panganan enak sembarang tapi sing enak. Es sing legi. Es teh saiki aku doyan es neh. Denane poso pertama mah. Aku sing anu es teh legi ambekan adem kuwi enak tri. Sakan sakmene iki lho, besar sakmene iki nek aku dhewe. Iya ya lek. Jadi apa anu ikan ngiri ikan tengiri. Enak kan iki? Oh, kerupuk ikan tengiri iki sing piye? Sing aku ya sing enak kan sing koyo sing anu. Iya. Enak kok. Heeh. Aku goreng kerupuk opel guys. Kerupuk pin. Nangkol apa ya? Iya. Aku nang ndi? Lah bisa kalau di pasar besok wakil kok. Boleh tuku sedolo porong tua kan nek sing seprapat kan. Sapa? Ijo dek iki loro tak pecok. Ujar menyang guys. Tapi Teler. tak pengen mungkin nek kesel ora sama menyang kok ngoyo aku. Wis sesuk aku prei ngono. Itu kok koyo omongannya awang-awangan. Iya wonge nganu. Tapi gimana anu kerupuk opel mentah wakil dari. Oke. Aku tuku janur kan jadinya kada yang kasur ya amben anu ben kuyoan. Ben mimbu. 7.000 tapi apik banget. Nek sing 5.000 gak milih langsung. Loh, apa ning ndi? Napa? Loh, gak sedeng ya? Anu ngene lho, pojok-pojok sik satu tutupe. Nah. Poso-poso,
pangan kok bengi kalau disipi dong. Bengi nak aku nang Jambe. Oh kan Jambe kok bengi. Iya, Leng. Terus akar. Bener lebat cek juga tak terus. Cek sok. Apa? Jakarta ini sekali tak kok. Aku loro aku cek tak pernah ngomong itu. Gara-gara sapa? Gara sapa? Jarokan nih. Gak sedeng. Lah nek gak mulai. Wong ning kene dhewean alung ning kono mbek dulure le. Eling anu. Wah nek gue bengi diteroponane yo ora ono. Lah mereka apa itu juga. Ya iki sijine wis anu bakal. Ngene apa kok ben ngene iki. Siapa? Oke. Kerjanya anu gak kok ndek kae kuwi kok kan play selalu mbakne. Kan dia. Kan guys. Ini tak icipi kok ndek ngene. Bapak ini pengen fotografer ya, tapi iki ada membrok. Apa ada ngono buat sekolah ini. Saiki anu aku ada tuh apa sosis. Iya, sampean kan ada sosis. Dari pagi ya aku ya sosis ada. Bagaimana tak isolasi dengan ambil bos. Apa siap-siap. Kurang dongplok. Kok paling ning kono yo ngenteni? Kok nyapa nih itu deh, makan bayi tak satu. Aku kok sore. Itu enak jam sore apa dulu kalau pergi? Aku ah. Jadi judulnya ndi lah sih? Yang jangan itu. Karena judulnya jangan nonton makan, tak langsung tutup no. Iki lah mbak mau masak ya. Aku. Sampai. Aku tuku ndang komplit. Wala makku kelo kono-kono paya ora enek nek mane pasar terus mbaknya sampai tuku aku cek tuku toples guys. Iku. Aduh. Na. Hani. Iki lagi ngene iki enak nih. Enak. Merah sing nganu nih. Anunya aku. Nek aku mbok tumbuk. Ini bener sapa itu? Ada api. Iya. Ngarep Pak Bambang. Ora apa bahasa ngarep ya? Oh, iki lho enak ketok Pas bengi rono to. Iya, jam-jam cek ya. Iki cek ngene iki. Ya saiki Cek ngene. Lipas tuku kowe gajah kok gak enak kok kayak sing dilan kaya Pak ngono. Anu model iki sedete mbok inget tapi nak iki kok mbok inget. Gak ero iki aku yo ngono. Anu sedete tipis-tipis nih ora aku yang Mau bombo. apa jenenge? Inget to ketok renyah. Pira berisi? Ben gajah. 11.000. Iki enak ketoke. Ninjo. Jam loro kok nek ora sak jam mulai masak. Udah masak ono. Turune ra nek kamu ngatur esuk Mas delok. Lho, lha kok gak tak ya. Say oleh. Bingung lek ngatem iki. Say oleh. Terus